mangan ya, bar mangan warek, bar mangan terus nyekali weteng. Lho, ngilang-ngilo wetengku kok gede ya. Terus aku ki ngilo, ngilang-ngilo lho. Tibake ya iya wetengku ki wis gede, lemu sisan. Wes ya diniati. Tak niati. Diet. Bar mangan. Wes nek bar mangan ngono, nek pikiran iki wes ah gak mangan, aku arep diet. Lah. Mengko nek weruh panganan lali diete ana bakul gethuk lho. Iku awan sithik ana bakul cilok. Yo diundang. Lha terus piye? Lho ndulang anak. Iki ana sisane nuku yo tak pangan. Lho. Bojone mangan terus ana sisa setengah piring. Jenenge wong wedok iku yo, Bu, nggo hayeman. Ngono ku yo tak pangan. Iku nuku kapan? Kok aku kok malah sedih. Tolong sing ketemu Dilan ning Jakarta apa nek ndi? Tolong ngomong. Sing berat itu bukan rindu. Sing berat iki lho, nurunin berat badan. Aku nganti kudu nangis. Kudu piye jajal? Oh, diet gagal. Ngono ku lho di bulan bareni bar mangan, kok nek bar mangan gelo. Alah. Kok awakku ngene yo. Engko nek wis weruh panganan lali. Ah munine nggo heman. Ah ngomonge buah-buah sisa tanganan lho. Ngono ku ya terus batine piye? Jajal. Wis nek ngono ae. Piye iki ceritane? Amen ngono eh. Piye? Aduh. Ono sing kaya aku apa ora ngono ku? Niat diet roh panganan ora dipangan nggo heman. Mengko nek wis dipangan gula. Mengko nek wis dipangan rasane iku khilaf ngomongi. Ngono ku ya wis bolak-balik. Ya iku sing jenis siklus diet tapi ra nemu-nemu. Tolong ya. Sapa sing ketemu Dilan, tolong omongke. Yang berat itu bukan rindu, tapi yang berat iki nurunke berat badan. Wis, itu aja. Cukup aku aja. Kamu jangan. Wis ya. Kandak no bilang berat iku ora rindu tapi rambak no pedes. Rambak no kesel-kesel malah lara dipangan. Ngono kandak no bilang gilang mbak. Apa sih? Kaki ngecewa siapa? Iku sing ngomong no gilang Dilan yo. Dilan film nek sing bioskop lho yo sing lagi ngetren yo. Ora Dilan iku sing anake bakul nek pasar iku anak ngawur. Bakul rindu iku. Ngawur. Berat itu rindu. Berat kok makani wedhus. Berku makani wedhus ngene iki lho ora berat. Ora Dilan ngomongnya berat itu rindu, ora berat iku makani wedhus. Berat iku makani wedhus nek wedhuse glemboran. Glemboran anjen. Eh, glemboran anjen ra bawa ya ambung, jajal bawa ya ambung. Yok dong. Mbak. Piye? Delok wedhusku wis gedhe-gedhe. Yo. Kadakno bilang yo, berat iku ora rindu, tapi wedhus kuwi ora pakan iku berat. Nek wayah dergang, nek wet. Tompo pelak sewaten yo kowe iku. Yu yu. Ora kadakno. Mak, mana atur dhewe? Nek pasar ngara kudu. Nek parantok. Alah, yo. Berat itu rindu pokoke. Wes ah, lunga aku. Berat itu rindu. Berat itu rindu. Kak, kak. Rindu. Rindu. Kowe. Rindu. Eh, rindu. Blek, blek, blek.